Cuk garapan kaya ning mburi ya. Ya bos, matur nuwun. Cah, alhamdulillah ketompo tenan awakmu ning kene iki. Ora rugi awake dhewe memang yang rene iso kerja ning pabrik Minang Permai. Dadi awakmu kabeh wis ora kerja ning nggon wingi, ge ora dimek-mek, ora mendem. Iya toh? Bersyukur kudune awake dhewe. Alhamdulillah. Ini Mbak, nggone kerja sampean. Nggih. Monggo. Iya toh, Cok. Aku tak ra iso giling. Gek kerja kaya ngene iki, Cuk, sing mbok karepne.